digital. Orang gawa lali. Biasanya sing kae kata bidungnya biasanya ning mobil. aku mikir guys, perjalanan mau ke Jember. Terus ini dideglek nang ben-ben aku. Degrek noin kayak orang turu biasa. Yang ngono wis lonjor kok. Jalannya meliuk-liuk. Bisa tebu kalau pulang. Orang ngomong. YouTuber orang ngomong. Lagi sakit tenggorokan. Kalau masih harus langin nih, aku ini ra deglek kak. YouTuber yang aneh. Lagi komiter meliuk-liuk burung masing ngarep aja. Komiter guys. Cangkuk. Truk tebu ini. Medeng. Astagfirullahaladzim. Duh, jangan tebunnya ceplok. Nah. Itu tebu. Adem, dingin. Tapi kok kabut ya? Apa kabut lagi? Belum. Bila isu ke jam 4 kayak apa? Supir truk ngerokok ya.
Kali Baru kuwi sampai Kumiter maksudnya pirang kilo Kumitere tok 20 kilo. Oh, enak apa? Ora enak Pak. 15 kilo paling ya. Adoh lho. Garaan ini rasa wis Kumiter itu to. Iya. Dulure Mbak Gino darah garaan ku to. Sida wong ning Kalimantan. Paling dikongkon rono mendadak. Lahiran anake. Lah iya makane kok iya embo. Ya orang dadak dene mesti dikabari perkiraane iki ngono. Ora mungkin to dadak. Matane kok wis ngantuk. Tuku ning pinggir ini malah larang ya. Iya. Sing ning kono kae lho. Hah? Enek kar sing ning pinggir kono. Di sini kotane malah. Truk kebu. Kokap, warung kokap. Oh, ayo, gede mendak truknya. Oh, nganu kertas, yo, Triplek. triplek. Ana kertas. Kertas Go, ana dibungkus lah. gede mendak. Kertas sedanan apa ora aja. Ya triplek lah. Mengerikan aku lek salipan montok gede-gede ya. Engko mikir. Salipan ora apa-apa, lek ning burine kuwi lho. Oh. Melek bengi jan motor gandeng-gandeng. Inilah guys, lalu lintasnya Kumiter lek bengi. Padat merayap, Motor gede-gede. padat merayap. Rayap. Malah di tembok kene ya iki. Puncake iki, bar iki mudhun. Di puncake iki. Koyoke Biyen ora ditembok ngene iki. Saya nang burine ki mureng-mureng wae wedi ya. Iki lho wisata. Apa itu wisata? Hotel. Cafe. jalan mudhun ngene. Tapi yang sik suwi lagi. Ya si suwi to. Paling enggak sak jam enak ya. Ora enak. Gak enak sak jam. Ora lancar ya ora enak. Ben gak ada orang enak lampune ya. Rumahku Enak. gong wanpeh. Ini kapan? Mulai ke Jakarta kan lho. Ya, Sing enak to duse lampu iki. enggak Grand Mega lho. Enak, cuman mungkin mati. Aku ora enak lampune.
Pas. Wah. Rayap pas nemburi truk. Ada rayap. Jedek-jedek lah. Was. Lebih rasa disalib. Ya iso tapi sabar. Posisinya Niko. Nggawa wafat iki ya ketoke. Tapi rada sepi mas. Siapa? Aja. Ya. Sepi radaan ya. Nah, kayak tapi bunyi didik ruame. Sepi. Malah tebu. Arepe truk gede kuwi ya jelas satu lah wis mlayu. Sepi. Iya. Dan ketahan truk kuwi. Sepi. Bangsat. Sepi. Lagi lampunya mati nah. Lah iya. Lampune mati. Redup. Sing mandeke kok kene iki ya. Arepne. Jadi kalau neh berarti ana mobil gede neh dengan Kae. Macet. Oh ning kene iki lho ya. tuh. Itu makanya macet iki. Macet. Wis teko. Sik komiter sik teko tengah-tengah. Paling cepat jam 11 tekan ngene ya. Gampang. Ini betul apa? Macet tuh apa tuh? Macet gara-gara si mau lewat. Iki loh. Motor iki lho. Tebu lagi. Tuh, gandengan. Oh. Oh iya.
tebu. Dia ndak jan kayak sopir tebu. Lagi tekan kene ke Jakarta. Biasanya ketekan kene isu ya, saya lebih cepet. Sing silver gak tau lewat kene ya, kene. Silver apa? Kok silver? Hah? Kok silver apa sih ada turu kan? Sleeper. Terus arahnya lah kembalian. lo kembali berapa liwatnya gak kene? Gak. Liwatan di Bondowoso. Le sing tingkat enek. Kayak Gunung Harta, Banyuwangi Jakarta enek sing tingkat. Gunung Harta ya cepet lah. Penak juga. Aku numpak Gunung Harta ping piro? Sing akeh. Mbiyen pahala kencana, saiki sarene pahala kencana bangkrut. Oh, iki. Lorena iki mau. Gunung Harta. Gunung Harta kan Bali. Saiki enek Sinarjaya, Handoyo, enek merek-merek anyar iki Banyuwangi. Oh, pahala kencana wis bangkrut. Bangkrut. Motor tebu guys. Bumi macet, cret. Macet ning tanjakan. Nek sopir belajar bingung. Bingung. Iso mundur barang wong macet ning tanjakan. Nek macet ning dundunan sih penak. Ya pradirem. Wong ngomong karo. Lah yo gak maksudnya tekok lho. Lah iya. Paling tanjakan ke macet supir belajar guys. Kangelan. Lah iya maksudnya gak direm wong aku ora ngerti kok. Itu masalah direm antara permainan kopling gas rem nek kowe lho. Lah iya aku tekok. Wong direkam HP. Ini kan ngomong biasa. Mantak iki. Ya tuh. Di sini kene iki mah. Sing pas ngono kae. Iya. Ini kene iki persis. Moro-moro zut ngene. Nek dundunan ini penak. Cuk nah. Montor tebu lho kae. Tuh. Motor bok gede. Ya kae. Ngendek kae. Gak iso. Sih macet.
langsung nganu. Gak gede saja nih, gak pada gede. Katanya gede piye. Oh iya, Rom. Ya ngelang nih ya. Cengklak. Gede guys. Oh, udah gede. Mentara tebus orang mata okas ya. Oh, Engko jam bengi lah. Jam 10 enggak. Kak nemen. Tapi gara saiki komuternya mudun iki wis. Ya, Trotoar. saiki San. Iya. Macet. Guys, mantap iku mitir. Apa ya entuk duit ngono. Nembo. Jarang nih kayak.
mumet ah. Aku ora mau pas ngarit dan loro sirah. Tapi nek ora atus banyu anget ya. Pas atus sih loro. Pokoknya mari udanan adem saiki hawane adem saiki. Mari kudanan ke kudu atusnya keramas. Iya toh, mumet lek Kak. Ya udan terus kan malah ora. Podo ae. Ademe, adem. Apa adem? Adem rek. Tutupen. Apa meneh lek nganggo AC? Enggak adem. Nek sak jam toh. Nen. Ya karena macet lah, lek ora macet ya ora enak sak jam. Wis mentek. Kasih mudun ding. Bisa tikuan nek. Ayo tikuan Pak. Zaman biyen kok Banyuwangi apa ning Jakarta berbulan-bulan paling ya. Zaman orang enak mobil, Yo mlaku. numpak jaran. Iya. Jarak jauh zaman biyen paling kae kapal perahu. Perahunya orang nganggo mesin. Dayung. Jarene sing mbiyen tajikku sing ning Jember kuwi. Hah? Tajikku mbiyen kan ning bapake kan asli kok Cina kono gethek numpak gethek jaman mbiyen ning kono kan adem to gak kuat. Terus pindah sing kayaknya ademe pertama ning Malaysia ora penak. Terus di Indonesia. Terus pindah ning Itu Indonesia. zaman perang mah, Iya paling zaman penjajahan. iya paling. Bukan karena ademnya aslinya. Aslinya karena melarate kuwi to, oleh penghidupan. Ini kan marat Cina.